Mas Heru Kang Adiko Heru kanca-kanca panitia gawe barikade nggih di barikade engko ben ora uyu-uyukan sing etan karo sing kulon di barikade di barikade sithik ndang dicepake barikadene aja jatil rawan. Oke nih siap aja jatil barikadene manggah diterak nggih ora jatil. Nggih, ayo Bieru ndi koncone? Iki sing elor diklumpukke dienggo barikade mundur dhisik. Mergane kathah sedulur-sedulur luar kota Ponorogo sing rawuh ngasta dayok ben iso tampil kabeh. Niku bar main langsung dadak keluar. Di Heru, di niku duwe dalan, engko bar main langsung metu ngetan. Diwe dalan, pun enten. Pun, nggih. Nggih, niki mengke kawitan saking dadak sing sisih wetan. 66. Ya, 66. Sing saka wetan sik 6. Cek. Nggih. Bendereng. Niku rada mundur di. Ayo diundurne sing etan penontonnya rada mundur. Penontonnya rada mundur. Ya mundur. Mundur oh. Nggone kurang ombot. Ah, wis sembuh kowe diundurne karo dadak ra we. Mundur. Pun. Dadake nabraki kancane. Saya ora kesusu di, ora sah kesusu. Neng iki bakune cepet ya, ora sah mulek. Ayo ndang kawiwitan. Enek dadak jumlahe 200 iki nggo ya. Piye? Dialek sampun? Pun nggih. Os solai dadal kawiwitan. Budalke. Di barikade. Langsung gulung mawon Mas. Pun bare medal ngetan. Pun bare langsung medal ngetan Mas. Iya. Ipanjul singgahan bulung. Ibar bulung langsung medal ngetan Mas. Ngetan sing wis ngetan. Mlebet taman melih. Ayo metu ngetan Ki Panjul Desa Sigan Pemdes Cekok Singo Mulyo. Ayo matur sembah ayo Pemdes Cekok. Ayo medal ngetan Mas, bare Mas ngetan. Ngetan. Prawiro Digdaya, Prawiro Singo Wage. Kode, ayo Singo Wage. Ayo Mas langsung tulungi Mas, ditulungi Mas. Iya. Seniriok KKPW Komunitas Kaulo Ponorogo Wetan matur sembah nuwun. Yo. Langsung patos kalanten wingking taman Mas. Kurowo ngetan Mas, ngetan KKPW ngetan. Kurowo Sri 1922 matur sembah nuwun. Ayo Kurowo Bedruk Desa Bedruk Singo Manggolo Bungkal Bekare Joyo
ngetan. Ayo, megang ngetan, langsung ngetan mawon. Muneng balong, Singo Gati. Muneng balong. Ayo. Singo Budaya, Singkil balong, Joloto, Wijaya. Ayo megang ngetan. Sampun megang ngetan. Jagal Coper, adik bom Jagal Coper, matur sembahun. Ayo, yo, ayo sing sampun medangitan. Suryo Gumelar, Kutu Kulon, Begeng Arjuna Galeri, matur sembahun. Singo Muda Manggala Putra, Mbah Sundar, Mbah Daraya Batar, Singo Muda Manggala Putra, Suryo Gumelar, Begeng Arjuna Galeri Rock, matur sembahun. Ayo ngetan mas, ngetan, Mbah Dar ngetan. Singo Muda Manggala Putra ngetan mas, ngetan. Gembong Tengah Kuto, Rocing Balong, matur sembahun yo. Jos, ayo Rocing Balong, direwang yo. Ayo mas, ngetan. Oke, ngetan. Singo Gladak, Ponorogo Selatan. Singo Gladak, yo. Heri Soror, ayo. ATD. Galuh Suryo Honggolono, Mbah Pri Golan, matur sembahun. Ora gomo. Ayo Singo Gladak, Honggolono barang lo. ATD, ngetan mas. Pisan gas mas Heri, yo. Gas Singo Gladak. Ilham Aris, Reok Mini keluar semua yo. Reok Mini Singo Raffi, Pak
matur sembah nuwun Sakura Manggala. Monggo kedangitan Mas. Yo medal. Kalih-kalih napa sekawan-sekawan yo. Margo Jati Jolo Sutra. Sadar penggalih matur sembah nuwun. Rejab Koiri matur sembah nuwun. Monggo Mbah Kuri lenggah ngajeng. Kurjab ayo. Tulung gek ganti ngetan yo sing antri akeh yo. Ayo doklo. Monggo. Ayo. Oke. Roso-roso. Pedal ngetan Mas diarahne wonten sing arahne nggih. Monggo langsung kita mawon. Damar Kencana. Udah Damar Kencana. Sampung. Reok matur suwun. Monggo Mas sing wingking antri riyen Mas. Sing mlebet dadake mawon nggih. Ampun kalane boten sumpek. Sing medhuk sing mlebet dadake mawon. Liyane nunggu ten kalahan wingking nggih. Singolos. Singolos. Madiun. Singolos. Sing mlebet kalahane mawon Mas. Dadake mawon sing mlebet. Dadake kalih-kalih napa sekawan-sekawan Mas. Ayo Mas. Ben boten kesuwen Mas. Mlebet Mas monggo. Ayo Kurjab Koiri. Matur sembah nuwun. Singolos. Matur sembah nuwun. Singolos Madiun. Kurjab Koiri. Matur ceklu. Monggo. Langsung ngetan Mas, ngetan Kurjab ngetan. Matur sembah nuwun. Harimau Dewata, matur sembah nuwun Bali. Giri Pawono, Jaga Coper. Ayo. Ayo, kedang gulung ganti ngetan Mas, kancane akeh Mas. Monggo, sekawan mawon Mas. Kalangane dipun ambakne melih nggih Mas. Sing mlebet dadake mawon. Stop. Sik, kalangane kurang ombo. Kalangane diambakne melih Mas. Kalangane kurang ombo mudune. Lah kowe maju kok. Mundur. Niki mbak-mbake ten ngajeng samar kesempar dadak nggih. Mbake mundur dhisik. Kene rada mundur ndong. Ngapunten YouTuber mengke duduk nggih. Mundur. Sing ngajeng lenggah sedaya kan sekeco Mas. Wes mundur karo ndorong. Iki rada mundur. Mundur terus duduk sedaya sekeco mengke. Roame lho Mif. Yo lanjut melih. Wes ya long ndorong. Sing arep ndorong. Sing edan diwehi dalan. Lanjut melih monggo. Yes. Hamelane Mas. Iki aja nguntel ning kene iki panitia wedok. Nggih. Sabari ra kereta. Sabari. Monggo niki YouTuber duduk Mas, duduk. Ampun sing wingking ketawis. Nggih, wis. Kan wonten tripod Mas. Duduk Mas. Nggih. Mesane sing wingking ketawis Mas. Nggih, pun sing ngomong sisik di ben genah. Pun nggih. Kula ngerti mergo ndika sami saking tresna lan nggih. Saged dibacotke. Ya wis, kalangane wong sakmene iki dicukupke. Pira-pira? Sik. Sekawan. Papat. Didum loro-loro rene loro. Nggih, piye ta sing genah to, Lek? Loro, ya. Wis aja maju-majune ya, Di. Pengrawit. Budalke. Loro. Oh, matur sembah nuwun, Jaga Coper. Matur sembah nuwun. Saking Jember. Matur sembah
semanun sampun dugi Ponorogo Sakalingar Jember Jember matur semanun. Jakarta Jember Oh langsung ngetan mawon mas. Kalih sing mlebu dadak ayae pepawite SMK Madiun ayo mas niku sapu jagat medal mas. Sapu jagat yo. Kapin BT matur semanun. Kapin BT Syailendra matur semanun. Langsung sing sampun ngetan mas. Yo udah pringapus Dimas Rengke yo matur semanun. Anak matur semanun. Ayo medal meleh mas. Desa Temon matur semanun. Ajager Mbah Jager ayo Mbah Jager matur semanun. Sampun ugi alun-alun Ponorogo. Monggo sing sampun langsung kita mas. Ayo mas, kalih mas. Putune monggo Singo Muda matur semanun. Matur semanun Singo Muda. Monggo langsung sampun ngetan mas. Singo Muda Srengat matur semanun. Fatra 19 Kota Jaroban matur semanun Jaroban. Langsung sampun Caruban putune Bu Hesti matur semanun. Caruban Ayo langsung ditulungi mas, kancane sing ra kuat mas. Langsung mlebet. Beranjangan, ayo beranjangan. Matur semanun beranjangan. Antolibas geni langit. Singo Balelo Bobo Kasem matur semanun. Ayo Bobo Kasem mriki. Singo Balelo ono semanun Singo Balelo. Kalane Dri Ambane mas. Singo Balelo geni langit. Antolibas Singo Balelo geni langit. Pringgon Bali Pekan Baru matur semanun. Oh jatuhkan. Ayo wes betul di Ayo monggo les sampun langsung ngetan. Geningan matur suwun. Matur suwun Singo Balelo. Matur semanun Singo Balelo. Langsung sampun ngetan mas. Sobe, Eti. Iki. Foto mlebu. Gamalane hot. Oh
Hei, mandek kok. Hub ki mandek. Piye to? Sing ora pembarong jale ngetano, Nduk. Iki malah teka kene, mundur. Lah iki kok teko kene iki engko. Sing antri dadak Tasih 100 niki dadake. Nggih. Nyuwun sewu. Nyuwun sewu dadake jokno. Kene, melok liyane rasa. Gamelane rasa. Kae oyakan rada metan. Ayo, alon ae. Alon ae kok iso mbok buwae kembok pangan ngono kuwi. Ayo mundur. Aja hop. Mundur. Ben apik niki Bunda. Pun to ben suwae ben regeng kok. Nyuwun sewu lho Kang Pri, semeh kenek. Nggih, iki udu pembarong dangetan. Ngrumpel nang kene iki kok. Pembarong betul. Iki. Wes, kae dadake cepak kene pisan ora sama tuh kene. Mergo urung kipu. Kene. Barangane maju. Kene. Ngalor. Hes, ayo maju. Kene ndang kesuwen. Iki engko ora ngelor. Rungokke sik. Pembarong lan dadake yang wis tampil, sampean sing duduk pembarong dan pamitan nggih. Nggih. Yo, kawiwitane, yo. Oh, ame makane. Indah Art Purworejo matur sembah nuwun. Purworejo Sukorejo Gembong Rondiko matur sembah nuwun. Gembong Ronodiko matur sembah nuwun. Ayo Indah Art matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Serak matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Ngetan. Ayo Mas, sing sampun langsung ngetan Mas. Oh, ayo ngetan. Matur sembah nuwun. Indah Art Galeri Paso Macan Serenge Magetan Pranudia Ayuning Maheswara matur sembah nuwun. Serenge Magetan matur sembah nuwun. Pasemajan Pramudia Ayuning matur sembah nuwun. Saking ajuk matur sembah nuwun. Dino Mulyo Sejati. Ayo Groko Reok Groko matur sembah nuwun. Singo Muda Groko matur sembah nuwun. Singo Muda Satria Utomo 1986. Satria Puja Kusuma matur sembah nuwun. 1986 matur sembah nuwun. Ayo sing sampun saged ngetan Mas. Ngetan Mas sing sampun Mas. Ora, lanjut mulai.
matur sembah nuwun. Monggo. Singo Aryo Wijaya Desa Cerawak matur sembah nuwun. Angga Jaya Desa Duri Slaung matur sembah nuwun. Ayo sembah nuwun. Global lampumu mati global. Reok saking Gunung Tawal Kilbondon matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun Kembang Wibisara. Ayo sotek rada. Matur sembah nuwun. Kita sambut Sera Sukoharjo matur sembah nuwun. Sera Sukoharjo matur suwun. Sukoharjo Sera Mas Heri Sukoharjo matur sembah nuwun. Sera Setyarati matur sembah nuwun. Moga Mas langsung ngetan mawon sing boten barong. Sera matur sembah nuwun Sukoharjo. Sera we monggo. Ayo Mas langsung Mas. Ngetan Mas, ngetan, kuwalek Mas. oh ngetan. Wong Solo ora ngerti etan kulon ora apa-apa. Ora apa-apa. Etane kono lur. Lanjut mulai. Bajere Saking Lambang Galeri matur sembah nuwun. Arya Galeh penyanyi Magetan. Artis kita Arya Galeh matur sembah nuwun. matur suwun. Adikku Arya Galeh. Rawogi matur nuwun. Mas langsung ngetan Mas. Tonggone ngetan Mas. Istana Hijau Motor Samsul matur sembah nuwun. Samsul Setijo Pondok Selatan. Afida Sotya matur sembah nuwun. Satrio Lelono Afida Sotya ayo we matur sembah nuwun. Ayo Sito ora Istana Hijau Motor Samsul matur sembah nuwun.
Monggo mlebet mulai. Ening dil Jelidong matur supanuwun. Lintang Kamarate Senopati Wengker Moyo Gaten matur supanuwun boloku. Monggo SWP Semarang matur supanuwun SWP Semarang. Monggo Mas dibuka nih dalan sekedap. Matur supanuwun SWP Semarang. Monggo Singomagolo SWP Semarang. Matur supanuwun. Mabes Sulur PSHT matur supanuwun. Leting 2024 matur supanuwun. Mundur. Aman mundur Mas. Mundur. Borek ngawur Ngawi matur supanuwun Borek ngawur. Matur supanuwun Borek ngawur Ngawi. Mas Bayu matur supanuwun Mas Bayu. Monggo sing sampun saged ngetan Mas. Ayo Borek ngawur. Matur supanuwun Borek ngawur. Sampun dugi Porogo. Monggo lanjut melih. Sakti Aji Mamalala. Matur supanuwun Sakti Aji Mamalala. Monggo Aji Mamalala. Matur supanuwun. Monggo sing rombongane dangetan Mas rombongane. Satrio Bimo Sembodo Bunar. Sing mlebet namung dadake Mas. Ampun sing mlebet namung nggih. Sasono Semutireng Ngawi matur supanuwun Sasono Semutireng. Kangene Bunar matur supanuwun. Satrio Bimo Sembodo Baturetno Wonogiri matur supanuwun. Ngetan Mas Andre ngetan ngiri. Rombongane ampun mlebet Mas. Yo lanjut Borek ngawur. Monggo Borek ngawur. Satrio Bimo Sembodo dan Borek ngawur. Matur supanuwun. Mas sing mlebet namung dadake nggih Mas. Matur supanuwun. Towing matur
Matur sembah nuwun. Towing. 234 Towing. Matur sembah nuwun. Saking Surabaya niki. Matur sembah nuwun. Monggo lanjut malih. Langsung sing sampun pados kalangan ten wingking nggih Mas. Wonten gamelan lek badhe main melih. Monggo lanjut melih. Cahyana, matur sembah nuwun. Monggo matur sembah nuwun. Kalane Mas Stop sik. Kalangane benakne neh. Ya mau rada mundur. Sing kulon mundur. Nggih, nyun sewu iki ora enak, iki dulur-dulur mau. sedaya, mohon Iki mau. kesadarane nggih. Betul. Niki radi mundur sekedhi. mundur. Sing Kersane. edan yang mundur. Nggih, monggo. Wong wombok lho niki jane. Monggo. Radi mundur sekedhi. Dulur-dulur, nggo ditata riyin. Nggih, mundur melih. Monggo. Alah padha ae. Padha ae ayo, rada mundur. Kene rada mundur. Ngene Ayo, ngene. ayo. Selek, Ayo, lek. monggo. Monggo, ngadeg riyin radi mundur. Ngeten. Niki umpama lek ora mundur malah maju kabehno piye? Dadi rasa diwenggon. Mundur. Sampeyan maju, ngadeg dulu. Iki ngadeg sik, ngadeg kok. Sampeyan ngadeg. Mundur. Kene ngadeg mundur. Radi mundur. Mundur. Mohon kesadarane nggih. Monggo kersane sae. Monggo. Nggih. Mundur Mas, mundur. Nggih, radi mundur. Terakhir dulur akeh kok. Nggih. Nah, wis. Nggih. Wis. Nggih. Terus wis ngono lenggah, dorong. Lah nek Pun, kersane dorong. sae sedaya niku. Nggih, ayo dorong di dorong. Wis, dorong. Dorong sing arep dorong. Dorong. Nggih, monggo dimulai-mulai. Ya wis, loro-lorone apa telu-telu? Kalih-kalih mawon. Loro-loro ya. Loro-loro. Iki Monggo bisa lanjut apa? melih Mas gamelane. Matur sembah nuwun. Sedulur Warok Ponorogo, Macan Weker, Lajak Geng. Matur sembah nuwun. Ayo. Wirawiri. Wira Pratama. Wira Tatarawa. Matur sembah nuwun. Jenenge wangel Mas. Singowelang. Sumber rezeki. Matur sembah nuwun. Singosake, Aweda, Pangkal Sawo. Matur sembah nuwun. Mas Bayu Basir namung nyuting mawon iki pripun? Monggo. Ayo Aweda matur sembah nuwun Pangkal Sawo. Monggo Bayu Basir namung nyuting. Singoludaya Pangkal Sawo. Matur sembah nuwun. Batu Bara. Monggo matur sembah nuwun Batu Bara. Ora delok Batu Bara. Bicara. Bicara Mas.
matur sebanun. Singoyogo Surakarta. Ayo Singoyogo matur sebanun. Yani Yamani matur sebanun saking Surakarta. Tepe-tepe ten Ponorogo matur sebanun. Reo Kristina Bloro. Oh, dan tepe saking Bloro matur sebanun ya Mas. Ayo lanjut melih niki. Saking Jateng Bloro matur sebanun. Putune Jodipo Wicaksono matur sebanun. Keso Kadipaten Keso matur sebanun. Keso matur sebanun. Keso Lanang Ageng Suraji. Ayo Mas panitia ngewangi buka kalangan Mas. Wicaksono matur sebangun. Kadipaten Sardula Mukti Desa Morosari Simo Budi Utawa Unmuh Ponorogo. Mogo matur sebanun. Universitas Muhammadiyah Ponorogo matur sebanun. Sardula Mukti Morosari matur sebanun. Kenco Purbo Mudo matur sebanun. Purbo Mudo Sardula Putra Ponorogo Pak Pur Muneng Balong matur sebanun. Pak Pur Muneng Balong Sardula Putra Ponorogo matur sebanun. Monggo lanjut melih. Agung Gayeng matur sebanun. Agung Gayeng Krida Satria Tama PSHT Pusat Madiun Krida Satria Tama matur sebanun. Dan orang Lombok Reoke Gede matur sebanun. Mas Hendra Keceng matur sebanun. Mas Hendra Keceng Krida Satria Tama PSHT Pusat Madiun. Yani Ungu Gunung Kidul matur sebanun. Yani Ungu tepe saking Gunung Kidul matur sebanun. Sehat tentrem matur suwun sponsor. Yani Ungu Gunung Kidul matur sebanun. Yani Ungu. Monggo langsung enten Mas Repo sing antri akeh. Victor Kediri matur sebanun. Victor Kediri Jan orang Lombok gede. Monggo ngetan langsung ngetan Mas. Lanjut melih.
Eksotika Budaya Kaulo Macan Jaya Kaulo Macan Jaya Kudus matur sepadun tebih saking Kudus matur sepadun Patik Pulung Kampak Patik Pulung matur sebanun Patik Pulung dan orang Dromok Puji Galeri matur sebanun Puji Galeri Sukorejo matur sebanun pesen alat reok Eksotika Budaya Sigit Pranoto matur sebanun Lambang Galeri matur sebanun Lambang Galeri Eksotika Budaya Sigit Pranoto monggo ngitan mas Sigit Pranoto ngitan lanjut melih Mawar Bodas Gendis Prastika matur sebanun Mawar Boga Gendis Prastika matur sebanun sing sampun saged ngetan mas kalangan gamelan ten wingking nggih wonten monggo nek dilanjut melih Korcap Koiri Korcap matur sebanun Koiri Korcap seni reok SMK Singomudo Kalimaya matur sebanun cik Singomudo Kalimaya matur sebanun SMK Madiun matur sebanun SMK 5 Madiun matur sebanun Korcap Koiri matur sebanun reok api monggo langsung kita masih sabar mas lanjut melih Korcap Koiri matur sebanun Harimau Dewata matur sebanun Harimau Dewata Sakura Manggala Andrian 1922 Kulon Kali matur sebanun Kulon Kali Adrian 1922 Korea matur sebanun Adrian 1922 reoke gede mas Sakura Manggala matur sebanun monggo sampun saged ngetan mas Yoga Dito Bang Aris Bagus Lare Bagus matur sebanun Yoga Dito 1922 Lare Bagus matur suwun monggo lanjut ngetan mas sing sampun Gembang Ronodiko Bulurjo Sukorjo Gembang Ronodiko atur semanun sampun telas mas
tasih wonten monggo lanjut melih yo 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 Usepa langsung bonus Singo Usepa matur sebanun Singo Usepa wes lanjut sing badhe lanjut ten kalangan wingking wonten Mas gamelane kathah nggih niki kangge paradene pun cekap neng lek ndika sami pengen reokan iki lho nggih monggo bacutke mawon nggih pengamele mengke tasih siaga ning paradene pun cekap nggih Don mangke ditata dhewe ben nyamrenge nggih mulai regenge mulai acarane mangke berjalan dengan tertib nggih katur dulur kula sedaya kemawon sing rawuh ado-ado saking luar Kutha Ponorogo nggih matur sembah nuwun apresiasi sedaya panduka sami sing nang etan sing nang kulon sing nang mburi arep nang kene diteruske monggo arep riyaken nggih nggih monggo ngaturke salam budaya salam reok saking bumi Ponorogo tansah lestari lan rahayu reok Ponorogo bila itu hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lanjut yo bacotke monggo yang ntar bacot gini monggo
sik, Dik. Nyuwun sewu, dulur. Tiga sami sing rumangsa kelangan kunci sepeda motor. Kuncine lho ya. Kunci swarga. Honda, enek gantungane. Nggih. Yo sangu dipirsani.